Sinten ya? Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo kuwalik. Sing siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ra selilit. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Ki nek kene ditanggap mayang kon ngomong kok kon meneng. Lah jare kan nembang kok malah ngomong wae. Ya wis gak nembang. Nek ora dadi kok ngene. Uri tenan lho dalange iki. Uri piye? Wis dalang jijiki uri. Sowan endi? Sewindu apa jenenge? Merti kampung Gambiran no. Oh iya. Mengi iki uga luar biasa ya wis ora apa jenenge ora jeneng mokal. Ya dibarengake ana ing Sewindu Merti Kampung Gambiran uga panjenengane Bapak Dwi minangka DPRD provinsi sing wis kepilih meneh apa jenenge iki periode 2019-2024 ya Pak Dwi sing kepareng minangka dadi DPRD provinsi ya ingkang mandhegani para warga Gambiran kene nganakake Sewindu Merti Kampung no ya malah luar biasa mau wis pesen meneh tanggal 17 September 2020 oh ya ing dungane sing rapate apik ya ya ora apa-apa malah kuwi nek didongake ngono kuwi malah panjang yuswa ya mugi-mugi Pak Dwi ya tak dongake amanah lingasta wakil rakyat tekan 2024 nek tekan ayo mbok menawa mandeg dalan ora ngawur kowe lah dheke ya marahi dhisik kok ya lah ya wis karang ya wis kaya sedulur nganti omongane iki sok-sok ora penak dimidhangetake. Ning tumrap aku ora apa-apa nek ngono kuwi keakraban kok. Iya, ya pancen bener. Heeh. Mula Gambiran kene ingkang klebu wilayah Pandhean, ya jarene Pak Dwi ngendikake nek kene iki uga kampung wisata. Ngono ya, Mak. Iya. Ning ora ana destinasi wisata sing diandelake. Ya, ya mung pendak-pendak ana acara wayangan pendak setahun pisan. Ya. Mula panjenengane paring pangandikan sesuk meneh taun ngarep iki dipersiapkan ya supaya padha ngerti kampung Gambiran piye carane tanggal 17 September tahun 2020 kuwi para warga kene memberi informasi kepada apa wisatawan saka luar negeri menake para turis-turis sing padha rawuh mrene padha ngerti karo budaya wayang kulit ya lan ngerti marang kampung Gambiran lan Pandhean ngono ya Mak iya disebarake brosur-brosur menyang ndi papan. Ya. Merga saiki akeh lho nek sing kepengin golek hiburan wayang iki akeh banget. Ngono ya, Mak. Nyatane kene iki ya wis di halaman Universitas Cokroaminoto ngene ya tumplek-blek nganti ora muat
nganti ana sing golek tangga ning dhuwur ya ngono ya Mak iya mergo saka wayang iki pancen saiki lagi digemari ngono ya lan aku matur nuwun mau dibiawarake dalange sapa meneh nyebut awake dhewe matur nuwun ora apa-apa no ya ning aku jane ra seneng kok ora seneng lengganan iki aku ra seneng oh mergane duwite angel munggah oh iya mengajek semono ae monggo kancaku njaluk mundhak ayo suwe-suwe batiku saya tipis ya monggo sik timbali Pak Duwi ayo monggo Pak Duwi iki nek wis orang dadi DPRD utawa wis manjing ning masyarakat ya dadi masyarakat biasa dadi tegese ngene ora kok panjenengan dadi masyarakat biasa srawunge iki lho srawunge karo masyarakat biasa kuwi nek omong wis ngungkuli Bagong atose no iya dasare piyayine ya kaya Bagong ayo kemeng kari ngekeki kupluke rasah diurek-urek wis apik kono piye Truk nah iya matur suwun tur iki ngepasi hari ulang tahune panjenengane oh pancen dipaske ya padha karo ya nunut ngono wae no iya iki bekerja sama karo Dinas Pariwisata ya sing kepareng ngadani wayangan iki iya dadi sing nunut ki Pak Duwi nunut perayaan ulang tahun iya DPRD provinsi kok tipis ulang tahun kok barengke ha iya ora apa-apa ya Mak iya matur sembah nuwun tanpa pepindhan heeh apa panjenengane katur supaya tindak ning panggung men paring pangandikan kagem warga Pandian kene supaya sesuk taun 2020 wayangan meneh ki wis ana utawa wis jaga-jaga utawa wis dipersiapkan sedini mungkin pancene wajib kaya mengkono ya diaturake ya Pak Dewi kene munggah kene Pak Dewi ya ora ketang seklimah rong klimah paring pangandikan ya monggo diaturake ditumpake kereta jaya kok seneng iringane kok ora kaya ngono hop ora do sembrono biasane srepek aku wis krasa iki engko nang dhuwure pidatone ya mesti nyemas-nyemes aku ngono ya ora apa-apa dalange njaluk glet iki sak glet iki pripun Pak tak matur sithik nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua, Pak Wawali yang masih kerso legah, Pak Camat, Pak Lurah dan seluruh tokoh masyarakat di Gambiran pada khususnya. Pada malam hari ini seperti biasa iki ora nunut ulang tahun ki ora. Mau pendak September kuwi ana merti dusun neng Gambiran. Ngono lho Bro ora ngisene-sen kan. Asem iki. Nah, besok karena ini RW 13, besok RW 8. Nah, harapan kami ini dipersiapkan jauh lebih bagus maksud saya. Harus melibatkan semua nek iso ono dinas karena kemarin kan ada UMKM ya dinas perdagangan dilibatke, dinas UMKM koperasi dilibatke, kebudayaan dilibatke, pariwisata dilibatke. Ngapunten Pak Wawali. Jadi ini sekedar di tahun 2020 Pak Wawali provinsi lebih karena ini malam hari ini adalah bekerja sama dengan Dinas Pariwisata. Saya mau matur rodo sosialisasi ini. Di tahun 2020 kita akan mengedepankan membuat master plan kawasan pariwisata. Mengapa? Karena yang terjadi kemarin-kemarin Pak Wawali, ketika ada program infrastruktur mesti bingung kaitannya status tanah. Karena harus status tanahnya harus milik pemerintah. Nah ini harus dipersiapkan, master plan-nya dipersiapkan.
Nah, tahun 2020 kita akan membuat kawasan, misalnya Gambiran kawasan pariwisata. Argae opo? Ngendi pendapane, ngendi tempate nggo budaya, ngendi tempate nggo dodolan, ngendi tempate nggo bagaimana pariwisata datang ke Gambiran. Ojo nganti mung nek grubyuk-grubyuk rame banget mung nek merti kampung. Jadi mung setahun pisan. Bapak Ibu saya tak matur bahwa di kota Yogyakarta sebagai kota pariwisata ini wisatanya kadang-kadang bingung. Aku ini nonton wayang kapan toh? Nah kalau ini sebagai rutinitas di kampung Gambiran, oh aku nak nonton wayang sing dalange top. Jarine lho ya. Jarine. Kuwi ning bulan September setiap tahun. Dadi londone teko oh ning kono. Oh aku harus nonton keroncong. Oh nek nonton keroncong iki malam Jumat Kliwon minggu pertama ning Gambiran. Itu harus ada rutinitas. Sehingga dilalai di Kampung Pandiane juga menjadi rintisan kampung budaya. Wis komplit. Mung sekarang bagaimana masyarakatnya ini punya kreativitas. Tanpa itu tidak dilakukan, ya mengene iki grubyak-grubuk nek arep krungu ana program. Wah, lagi grubyak-grubuk. Aku pengen bahwa ini menjadi rutinitas yang setiap harinya ada rutinitas pariwisata. Ngaten Pak Dalang Yu Cange, saya matur dan selamat kepada warga Gambiran. Moga setiap tahun bisa melaksanakan ini dan seharusnya masih harus. Sakjane rasah ngomongke tentang biayane kaya apa? Biayane kaya apa? Sakjane rasah kaya wong tipis sakjane iki ana. Lah persoalane iki masyarakat iki kadang-kadang mung tiba-tiba Pak aku sewayangan ora. Wah, kedandapan kene. Proposalnya kapan? Ayo gek saiki lah aku gawe, penak banget ya. Tetapi kalau ini dipersiapkan itu sejak lama penak. Nah, ini ada mumpung ada Pak Wawali bahwa dana keistimewaan besok skemanya adalah bantuan keuangan. Sehingga daes iki diperbantukan yang kota Yogyakarta. Tinggal kota Yogyakarta arep jaluk piro. Nah, terus dijeleng-jeleng sing pariwisata piro, budaya piro. Ning kabeh mau tergantung masyarakate. Tanpa masyarakate mung turu ya wis repot. Besok tahun depan harus kita berbenah. Nek iso golek pertunjukan sing selain wayang apa? Misale keroncong ya keroncong sing hebat. Iki ora ngomongke sesuk ora oleh nganggo wayangan ora. Wayang iki tetep ana. Ndak wayange ora payu, Bos. Ning ora kudu Pak Seno. Nek kudu Pak Seno ya ora apa-apa, makane lek dibunderi saka saiki. Bapak Ibu pirsa bahwa Pak Seno itu jadwalnya rentep banget. Saking rentepe nganti sindene mretel siji-siji. Biasane rombongan 9 10. Aku mau kok ming sithik, Mas. Ah le bayar kepiye? Ale bayar kepiye karepe dalange njaluk akeh. Begitu Bapak Ibu saya matur dan sekali lagi tadi saya aturke saya matur nuwun saya masih diberikan kehormatan tahun 2019 2024 saya masih di Malioboro. Ora mandek neng dalan asemi. Ora mandek neng dalan nggih. Nyuwun pangestu. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak niku apa tumpengnya dipotong. Nah, itu hari ulang tahun. Tumpengnya apa-apa kok ya tumpeng wae kok. Roti ya ragat kok. Nah, monggo ngadeg wis diaturke men ya diiringi. Heeh. Matur sembah nuwun. Panjang umur, sehat, lancar. Amanah ya wis pokoke di sinden yo kena
sinden pilihane Pak Dwi. Sapa Pak? Sapa? Atin. Selamat ulang tahun. Ngadeg Pras, ngadeg. Ngadeg. Nah, pilihane ya padha-padha 150 cm. Ya, cipika-cipiki. Cipika-cipiki. Nggih kula niki. Nggih matur nuwun ya, Pak. Heeh. Cipika-cipiki ora? Oh. Iya. Tahun ngarep aku karo Tatin aku. Oh iya. Milih masakan. Ya ora apa-apa kok ya. Matur sembah nuwun Pak Dwi. Ya. Ora pokoke lancar le dadi DPRD provinsi amanah ya no. Ya, pancen ya sing dijaluk ngono kuwi Mak. Iki panjenengane Pak Wawali ya teko, ya rawuh. Iya, neng kene Pak Wawali iki ya penggemar nyetel YouTube saben bengi no. Iya. Ngono ya Mak. Iya. Ya mbuh kapan rencana arep ngundang awake dhewe. Luwung nonton YouTube wae ming paitan kuota. Wayangan sewengi lebokke salon. Ya ora apa-apa no kabeh kuwi. Sing penting tresna karo wayange aku wis seneng kok no. Iya, pancen ya bener ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pak Dwi, ya. Ayo kae. Wah, wonge supele ora jamak-jamak no. Ya. Jane tepung karo aku ya wiwit panjenengane nimbali karo awake dhewe ning merga saka piyai iki nek supel gampang srawung, ya gampang akrape. Ya. Ning nek piyai iki digawe piye ya dikereng-kerengke, diserem-seremke iki malah sok-sok karang kancane iki arep nedak ya wegah, arep salaman ya males. Iya. Wis pokoke urip ning alam donya iki sugih senyum ya kuwi bakale kancane akeh. Iya. Nah, Pak Duwi kae mau aku ning angkringane melu jagonge ning angkringan kok. Iya. Foto karo aku ana cerete terus, wah ana cerete wegah aku. Ora kaya kembar to, ndasmu ngene. Kok wonge padake ceret. Matur suwun. Iya, wah. Ya karo selamat ulang tahun panjang umur, panjang yuswa ya nak. Ya matur sembah nuwun tanpa upama ya mak. Ya. Lan muga-muga sewindu merti kampung Gambiran kene ya berlangsung terus. Ya. Loh, bener kok ngendikane Pak Dwi, aja aku terus. Oh. Kadang-kadang ganti dalan. Dinggo apresiasi, dinggo kasanah utawa mutmainah. Iya. Supaya pandangane iki beda. Ngono ya, Pak. Iya, kadang kala nimbali dalang liyane awake dhewe. Wong dalane Yojo ki akeh banget kok, no. Iya. Kabeh nimbali liyane awake dhewe. Iya, engko nek mongsa dhewe malah nonton malah iso kepenak. Iya. Ora kudu awake dhewe ora. Aku ya ora mesthekke terus engko nek kene wayangan liyane awake dhewe terus nanjeke kok udu aku. Mboten. Menika hakipun panitia. Ya, ngono ya. Kroncongan ya apik, ketoprakan ku ya prayoga, dasare ketoprak saiki ya wis arang-arang. Ya. Kesenian liyane ya apik, jatilan, ndolala, angguk kabeh sing keseniane awake dhewe ya prayoga ya becik. Ngono ya. Heeh. Kaya iki mau penampilane bocah, dalang bocah iki mau ya wis dadi pengarep-arep yen to wayang iki esuk ora bakal ilang kok, no. Ya. Mergo tunas-tunas muda iki selalu ada. Ngono ya. Tunas muda selalu ada dan punya kreativitas lah kuwi sing wajib diacungi jempol. Ngono. Iya. Mergo budaya iki berkembang. Seni iki berkembang ora oleh seni kok mandeg ning dalan ming ngono-ngono wae tenan ming kaya candhi ditata watune terus ming ditonton tumpukan watu. Iya. Kudu iso berkembang anut jaman kelakone. Pancen bener. Iya. Sindene nggawa pira? 7. Oh. Kok diunekke suda. Aku ki wonge fleksibel ngono. Oh. Manut kekuatane dhuwit. Ha iya. Nek kira-kira, wah iki gawake 7 wis apik ya. Takon gawa 7. Wah iki gawake 12 wani, gawa 12 dadi. Iya. Ngono ya, Mak. Mula
kabeh mau mengkari. Ah iya. Ah iya. Ya wis ayo diaturake tetembangan sing kepenak. Sinden 7 iki wis bermanfaat kabeh. Ayo mbangane gedabiah ming nggawa wong turu rak ya ora. Lah iya. Ngene iki 7 iki wis petingan kono. Iya. 7 wis petingan. Iya, sesuk bengi ya 7 meneh. Oh iya. Ah tak pikir-pikir akeh banget iki. Wah, iki ora ana sing nembang, ana sing ming nang panggung mongan mengen esuk nampa duit. Iya. Gabut. Iya. Gaji buta. Ana. Heeh. Ya ditembangke sing kepenak pamundutan lelagon pirang-pirang menika saking pengrajin perak MH Silver 925 Bapak Marsudi Hartono Mbasen Kelurahan Purbayan Kota Gedhe. Oh mau sing nemoni awake dhewe rombongan penggemar wayang saka Mbasen mau no. Ya ngaturi kenang-kenangan wujude hiasan dinding Pandhawa 5. Ya wah matur sembah nuwun. Minta lagu pepeling. Oh nggih, menika arta kagem Mas Solikin. Wah. Nyokin bejamu entuk dhuwit 100. Rene. Ki lho. Arep ming sak gembira loka wae iso mendatangkan dhuwit. Iya. Mula kanca-kanca pengrawit ki nek ndek ide kandhakno aku engko tak pentaske. Ora kaya bolot dikandhani malah plegak-pleguk. Nyembah sik. Nah. Nganggo mic. Piye nek diparingi Pak Seno muni piye? Terima kasih, Pak. Kok Pak? Makasih, Om. Kok Om? Bos. Wah kok bos? Bos iki aku jajakke nang angkringan tek 4.000 diundang bos. Matur nuwun, Den. Den apa? Anggepe wong. Matur nuwun, Ndara. Kok aku Janaka apa? Ayo dipikir sik. Matur nuwun Kanjenge. Ah. Wis kono. Enak ten mriki, Pak. Penake kono jejer Orisa ora. Ning arep nglus-nglus wetenge Olisa. Heeh. Gayane dumeh. Dumeh sindene meteng terus gayane muni. Ndelok, sah. Tak ceke ah. Iya, ndadak ngecek barang. Heeh, matur sembah nuwun. Selamat malam bucange, semoga sehat, rombongan selalu diberi kesehatan. Oh iya. Saking Vilanika. Oh iya. Maring apa iki? Mbok iki kocakan apa ora dong tak bukake nang kene no. Ya, alon-alon. Gelas po ya. Kok kaya duse dus gelas iki. Oh iya. Sik. Wah, edian. Nya, sinden-sinden didum. Apa? Yusi 1000. Wong 7 meng ana 4, cah siji separo. Matur suwun. Wah, ha iki meng kokean wuh ngene iki nek ora tak buang ning bak sampah. Sia-sia tenan. Heeh ya, aku tak pikir-pikir suwe-suwe. Sugeng dalu kula penggemar nyuwun lagu pepeling. Nggih. Sak rombongan diparing kesehatan amin. Lho, iki sing ndongake wis piyai akeh banget iya no. Saking kula Fajar Istana Toy Gedhong Kuning. Oh nggih, matur sembah nuwun. Dit 100 iki dienggo sapa? Iki ngisor dhewe tulisane cilik menika kagem Pak Dalang. Oh iya. Ora dienggo sapa bintange penabo. Wis ora ana bintang. Iya, matur ayo pepeling ana sing nyuwun loro diaturke sik no. Ya. Mengko kae ana saka Dinas Pariwisata ya nek wis dawuh karo awake dhewe mengko nek Mas Fajar ki rawuh kon nembang mergo tunanetra ning iso nembang. Ya. Bola-bali wis teko no wis ndodok kae apa wis kacamata ireng. Heeh. Kilang-kilong wayange nang kene ndase madhep ngalor ayo. Ora weruh mbaya isem. Heh. Oh Jafar kok Fajar. Iya. Ya saka Orisa mangga. Ya di pepeling urut. Ya engko gek dikurke men kepenak. Heeh.
Rukun Islam neno kang lima puniki ya jejere Mbak Elisa uga disponsori oleh kacang rebo ya hah kuaci ya wis baru terus kuaci rebo ya laire dina Kamis heeh mring para sesama ora jane piye kok sindene tak gilirno dadine ora kabeh melu no. Sesuk tak gilir prastiwisuk tak naik cuti 3 dina terus ganti sing enom sok Wahyu yo tak kon leren 2 dina sok Neti tak kon leren 2 dina iya ngono ya sok Tatin tak kon leren karo tengah tahun ngono barang iki tak cuti iya jejere yo kowe kuwi plorok matane sakniki wae piye le cuti saiki ayo sakarepmu nek kowe gelem ya ndi sangone sik kok sangu cuti kok sangu ya ndak pesangon no pesangon ki nek kowe tak pecat ki pesangon nek cuti nek dilucuti ya ora nganggo pesangon maksude anu dicuti ya cuti ra lu cuti ali aku aja padha ditinggalke terus kowe terus rukun terus kese kula melih heeh arep cuti kok heeh ora ya ra gelem lah engko sasene piye sasene sapa kula kowe iki ya bangeten sinden laris kok duwe utang jenengan man duwe apa ra oh kosong nolak ora tau cicil mencicil matamu wis gak lata nyicil ning mencicil iya Rukun Islam niku neno pindah Pak pindah ya ya pindah sahadate kang angka siji yo jajare Mbak Neti kang angka 2 salat kowe nyekel dit 100 ki engko gara-gara kon nembang gembira luka ning kudu beda ngono ken mau pesen kudu beda kudu lucu nek ora lucu jarene 100 ki bali 250 odar ya dene kang telu kon ngandani mburimu ki lho Gen kuwi lucu lho asline sapa kakangku asline nek gelem ayang aku kalah lucu asline iya wong plegak-plegu arep ngomongke wayang dadi
Kuwi ya manggon ning Gambiran kok. Iya, ya. Ora apa-apa karo labuh dulur tuwa kok. Iya, monggo terus. Ramadan nindakno poso Papat ya. Wis tekan Prastiwi to. Wahyu ngapa? Kowe ngapa wis urung e? Ngapusi kuwi mesti. Kok aku Ramadan nindake poso Wahyu sik. Kok ngurung-urung wis tekan Prastiwi. Iya. Guru e. Guru ngendi? SMP Muhammadiyah Kota Gede. Sopo? Mbak Wahyu. Oh. Ramadan nindake poso Papat. Terus kapat ya mau di request karo Piyai Basen kancamu guru sekolah mulang neng SMP. Mungkin Mbak Wahyu kan nyekar. Oh nggih, iki tak dawuhi. Ya. Kok dereng dugi nika nek teko bengi. Oh. Dadak ngemiki sing lanang. Mboten ya, Pak. Lek nyambut damel wangsul sonten. Aku tak mangkat nyambut gawe ya, Mas. Waton. Mboten, Pak. Oh, wae. Lek nyambut damel niku menapa wangsule sonten. Oh, jam pira tekane omah? Jam pira tekan omah takoni kok cengengesan. Jam 6. Jam 6. Jam 6 ki langsung dandan ra apa-apa. Lah nggih ta dugi mriki wae jam 7:30 pas, Pak. Oh, kok ora ketok-ketok. Yo Prastiwi. Lang sik lanang ki mbuh e. Iya. Ping 5 ibadah haji Rukun Islam sam. Rukun Islam sam purna. Ya, mangga kur ibu-ibu waranggana sedaya dados.
Matur suwun. Nah, wah. Iki uga ana nawala saking Mas Bendul S. Ya, nderek mangayu bagya merti kampung Gambiran. Oh, eneng panyuwunan lagu ora ditulis eneng kene no. Ya. Iki uga di streaming langsung. Ya, 2 channel sekaligus PWKS Live karo channel Dalang Sena. Oh iya. Miturut laporan saka paniti priksa jroning streaming, ya. Penonton wis meh mencapai 20.000. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Karo uga apa jenenge ana informasi sing tak tampa nek panjenengane Pak Wawali sesuk akan mendukung dalam ulang tahun PWKS Januari 2020. Wah iya. Matur suwun ya, Mak. Ulang tahun PWKS kabeh. Oh iya, sesuk ya sing Jakarta ya bakal rawuh, sing Jawa Timur, sing Semarang, sing endi-endi bakal mlumpuk kabeh eneng yoja no. Ya, matur sembah nuwun tanpa upama. Iki uga saka Mbah Sen ya arep gawe gambar kaos ya gunungan. Lho iki mau kon mamerke ngene iki tak pamerke engko ndak wis diparingi. Lho iki gunungan iki sok bakale dadi kaos. Iya. Matur sembah nuwun. Sesuk ya aku arep gawe kaos. Pisusuke hadiah ulang tahunnya Pak Dwi. Oh. Gambare kae mau Pak Dwi ro Prastiwi Cipika-Cipiki mau. Tulisi sore tulisi keharmonisan rumah tangga Bagong. Mula piyai iki aja disawang nganggo legere no ngendikaning para wis sepuh wis nyebutake giri lusi jalma tan kena kinira. Nek presani piyane sak tenane ketoke kaya piyai kereng ning supele ora jamak. Iya. Le apa jerawunge jan apike ora jamak-jamak no. Iya. Panjenengane ora tolakan wayang ya oke, ngetoprak ya dheweke kersa, ngetoprak ya gelem-gelem. Dadi apa? Watu. Ming begogok ning pojok panggung ae lho. Watu dengkulmu kuwi ora. Dadi brasa njaluke dadi rampok apa dadi apa tak tahu kok seneng dadi rampok, Pak. Ah rampok ki omong bebas kok. Ngopo-ngopo sak karepe ora nganggo di naskah. Oh iya. Sing penting tresno nyang budaya kuwi wis apik no. Iya. Mergo ya akeh, ora sithik. Sing makil rakyat sing ora tresno nyang budaya ya akeh. Kadang kala entuk dana dienggo kesenian malah diwenehke kancane kuwi pirang-pirang. Iya. Ning tak suwung ya kabeh tresno nyang budaya mergo budaya iki perekat bangsa. Ya. Nadyan berbeda-beda budayane, adat budayane ning tetep manunggal, tetunggalan ana ing Negara Kesatuan Republik Indonesia utawa NKRI. Ya, sing ora bakal iso dipecah-pecah. Ya. Pancen bener ngono, Mak. Iya, Mbak Orisa jumeneng, Mbak. Alon-alon. Ya. Horotaya mah numplake wedang barang. Jane kudune wis cuti ya, Mak. Iya, mesakake bocahe kuwi lho. Meteng e. Kula tesih semangat kok, Pak. Tesih semangat. Ora apa-apa, ora ana pengaruh apa-apa. Mboten. Nek dienggo melek sewengi iki lho sing tak semalangi. Kan daya tahan tubuh iki terbatas. Iya. Engko nek nganti kesehatanmu sing suda terus tumular ning bocah kuwi aja nganti. Ya, engko ndak dadi ora prayoga, ndak aku dirasani ro. Mara tuamu kae cerewet ora jamak-jamak soalé. Sapa jenenge? Mini. Mini. Dadi kaya ngene iki ora iso mergo melu mayang terus. Ha ya Ciraka to aku sing disalahke. Ya. Mula nek awake ora patek penak kuwi ya leren. Ya. Nek awake sehat lek mangkat ra apa-apa. Ya. Ngono wis ra apa-apa. Nembangno. Nggih. Ora ana pamundutan sing oh ana sesideman saking Pak Ratno. Ya, Pak Ratno. Nya nggo bocah kuwi no. Oh nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Ya, wis dipek dhewe lho. Nggih. Ora usah wedi nek ming dilirik Tatin ora usah wedi. Tak pek oleh ora, Mbak? Ah iya. Tak pek ya, Mbak. Cantik. Mergane kae jan tobat tenan no. Iya. Anggere neng sing dinae sawerno medun panggung didak sikile. Aku endi aku? Jatahku ndi? Karo ngliwatke gentone sinden apa piye? Sakniki pun berubah kok, Pak. Oh iya saiki wis apik. Pun senyum-senyum lho. Senyum-senyum rada edan kok saiki.
Sesideman kok, mangga. Wiwitane Anderek sang peke Priya kok do lupa ingatan to sindene iki ora do kesel ragane ning kesel otake no. Mergane tembang apa-apa ki lali. Heeh. Mau bengi ayu ki nang Purworejo ki apa mau bengi? Lho, Pak. Sesideman ya. Wis muni lagune malah apa ya? Apain? Heeh. Deh. kang olah budaya Sowan menyang kutha Gadheh Bendara terus Bandara terus kayungyan. nggih, menika ugi saking PWKS Sami Galuh Kulon Progo. Oh iya. Wah, padha mresani streaming ya, Mak. Oke sing padha nonton bareng no. Saka Nganjuk Jawa Timur ya nonton bareng. Oh iya. Saka Kalimantan ya nonton bareng. Sunter iki ngendi? Mbuh. Jakarta kuwi. Heeh, Jakarta iki sing nimbali awake dhewe esuk Januari iki ya nonton bareng. Wah, mulane sing nonton streaming akeh ya, Mak. Iya ya. Ra apa-apa no, men wayang ki saya berkembang. Neno. Selendang kuning Kang saking wukir. Lho iki Pak Tumiono ya Direktur Wijaya Karya sing saka BUMN kuwi no ya sing kagungan joglo ning Klaten terbagus se-Asia Tenggara ya iki mesti ya mresani garwane iki pecinta YouTube. Oh mesti ngersake bajing loncat. Oh iya engko diaturke ya Mak. Iya nggih nyuwun gubuk asmara. Wah iya saka sapa Mas Bendul saking Gunung Kidul. Oh sing titip anu rokok loro iki mau. Terus no. Suara kurang pramana ning oasis Angungrum marang bendara sang Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman. Luwe becik paten ana monggo ya luwe becik paten
Detu. Yo. Liwat kincanging. Liwat kincanging alismu. Kuasa anggenda. Urip ana kutha gedhe kowe tak tungokke Matur sembah nuwun. Ya, meteng-meteng direwani. Iya. Golek dhuwit ming mergo matur sembah nuwun. Iya. Lan iki uga nderek promo ya, Nok. Iki ya ora kok perkara aku ngiklanake ora ning pancen dadi kewajibanku minangka dadi pekerja seni. Iya. Iki Pepadi Pusat
Jakarta kono menyelenggarakan festival dalang bocah tingkat nasional tahun 2019. Oh. Diwiwiti tanggal 19 tekan tanggal 21 September di pelataran Candi Bintar Taman Mini Indonesia Indah. Yo. Iki entuk SMS saka Mas Iman, yo putrane Pak Kondang kuwi. Pak Kondang iki ketua Papadi Pusat kono. Oh iya. Supaya kon biyo warakake ya lumantar gandeng ki sing streaming ya saka Jakarta Jabodetabek akeh monggo berbondong-bondong ya penonton tunas calon dalang-dalang top ya sesuk nek wis sepuh nek wis dewasa no ya ning Candi Bintar tanggal 19 tekan 21 September. Oh iya apik kowe mak dienggo mendidik calon tunas ya. Anakmu piye sing lanang? Wah, pangestumu wis mancing wis pinter banget no. Mancing kok dipeng-pengke ora. Ya wis ben karang ya isane ya ngono kuwi kok ya. Iya, matur sembah nuwun tanpa upama. Ayo bajute diurutke Mbak Elisa. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Jumeneng, Mbak. Ya. Iki sing termasuk sinden spiral. Iya. Viral. Hah? Viral. Oh, viral kok nganti spiral. Iya. Matur sembah nuwun nggih. Nggih. Niki napa acarane, Pak? Sewindu apa jenenge Sewindu Merti Kampung. Oh, Mertika. Oh, ora mung desa to, Merti iki. Hah? Merti ki ora mung ning desa ya, ning kampung ya ora ning desa, ora ming merti dusun, merti desa ning merti kampung ya ana. Oh nggih. Kamper gamperan ya, kampung gambiran ya. Gambiran ora gemberan. Gambiran. Gambiran. Oh, lambemu ki soalé sok mleset-mleset ora karo-karuan kok. Gambiran. Dibenerke kok. Gambiran. Slendro pada tema nyuro. Ora samiran. Beda ya. Ora beda kok gambiran. Sendro pada teh manyura. Kae samiran. Ya gambiran. Matur sembah nuwun. Lah iki lho. Nggih, niki RT RW. RT. RT. Takono Pak Dwi. RT napa Pak Dwi? Niki RT napa? RW napa? Oh, 13. 13 RW 13. Ora getak-getak kae iki DPR. Oh ya ora, engko nek mboten kirungu mbok menawa. Oh, pancen rada budhek dhek. Makane kan sero langsung 13. Ngono kan ya. Jelas kabehne. Jelas ya jejeli gelas. Ya ora apa-apa. Niki lajeng ngaturi napa? Didongake sik. Wah, didongake. Anu apa jenenge basa Jawa sing apik. Wah, iya. Ra masalah. Wah, wis pirang-pirang wis meh, kowe wis pirang tahun melu aku? Wis meh setahun luwih ya? Iya, durung lah. Oktober aku melune. Oktober bareng bencana Palu kae. Kayak bencana bagiku. Kae melu Pak Seno. Melu aku. Ya bencana mumet tendasku. Bendino e. Kok mumet mergane apa? Saiki tak genahke kok kowe mumet apa mergo kurang dibayare apa kepiye apa? Ya pertama nek kurang terus. Bar kuwi akeh bayare ning ya saya mumet ndase. Mergane? Ya bendino e. Bendino di streaming ya ndase ya melu buyar. Saiki nyinden wae ya ndase buyar kok to. Heeh. Lali cakepan lagu-lagu. Iya toh, ya ngono kuwi keadaane. Saya meneh kowe iki sok-sok disuwuni bintang tamu bintang tamu. Makane sesuk iki jenengane apa jenengane iki? Iki Dengklek Sinden iki, Pak. Sebagai sinden cerdas sesuk aku arep gawe kita di teknologi. Piye teknologi coba? Teknologine iki sesuk tak gawe ana tombole ya. Tombole metu dhewe ning kene ana tablete langsung. Ladrang rujak jeruk. Metu dhewe langsung. Jadi engko metu dhewe tinggal kata-katane kaya karaoke ngono kae. Ora mung kuwi ana peredam entut barang nek iso. Dari luwih kompleks. Dari Dengklek Sinden iki luwih berguna meneh. Peredam apa? Peredam entut. Lah engko nek misale Pak Seno pas lagi ngendikan ngono lho. Saiki kowe tak takoni jujur. Jujur. Ora usah wedi sapa-sapa jujur. Kowe sing jajar sinden-sinden ki sing paling banter sapa jujur? Sing paling banter ya. Jujur, pertama Mbak Tatin. Kuwi pertama. Soale dhek cara kenal pot ki blombongan. Tenan
Makanya kudu hati-hati. Apa meneh pas lagi pocapan, lagi rembukan, kan bahaya. Langsung pokoknya nek sinden ki ngedoh kemik, nah berarti ngentut. Oh. Kui. Oh berarti sok tak patokane. delok pokoke akhire lagi nyinden mikir didoke Nah, ndak kui mlebu. ngentut. Ra ngerti to? Ora Tak nek rahasiane. Makanya ki sesuk dingklike kudu digawe teknologi ngono kuwi, Pak. Oh iya. Ben Berarti ketok milenial. dipejet dinglike terus metu. Dipejet. Metu net langsung ladrang rojak jeluk. Ngono kuwi langsung metu dhewe. Rujak jeruk karo rujak jeluk. Jeruk ya, sesi deman. Wah langsung metu dhewe. Luwih becik padenono. Ah, engko metu dhewe mbake muni iso muni. Ah. Luwih Apik. becik badenono. Timbang loro untu. Iya, Ngono, apik. Idemu apik. apik kuwi. Suatu saat pancen iso kasembadan kok. Iya. Amin. Suatu ya. saat sesuk ki penabuh iki ora nganggo kok. Oh, nganggo apa? Ah saiki wis metu kok apa keyboard ming dipejet tek tung blang tak neng. Dadi esuk aku saya sugih banget esuk. Ya ora sanggup ya. Paitan keyboard delehke samping ngene iki ya. Iki merkane patimu tek blang tang perang. Rampung rasa bayar wiyaga Oh, lah iya. dipek dhewe. Hampa sesuk ora sanggo dalang nganggo robot wae. Mlaku dhewe wayange, ya toh? Dalange rasa Kuwi ketoke ra ono kuwi. Kuwi selama sesuk kita ora iso, ora ono. Oh, iya. Wong robot kok kon suluk ya ora iso. Wala ya iso. Sinon ing pasikaan ngono. Sritina ning Pasiwagan. Ora iso suluk nek robot. Iya. Nek dinglekmu mau iso. Iya iso. Metu apa pipone sret sret sret. Ya ming iya. cilakane nek metune pipa ora ndono. Ha iya. Nek endi? Pejedeng lho. Wah, kuwi ya penting lho Pak. Saiki sindene iki kan gedene dhuwure beda. Agnes, Oriza ki cendek, aku dhuwur. Lah kuwi encen kudu ngono. Dadine bentuke ngene iso munggah dhewe ngik. Nah, ngono kuwi dadi dhuwure sindene padha di Padha nek dhuwure iso padha. Nah. Nek sing kene ra iso padha. Sing pundi? Ayo dijelaske. Ora. Ah. Soale wis tak kon jejeg kowe kok tamatke kok bengkong-bengkong to iki aku. Oh, ya bengkong ya. Ha iya. Iya. Nggih, Ayo nggih. nembang Mbak Oli. Ora sida ndonga iki. Oh iya, anu ngaturke Nggih, pamujine mugi-mugi warga mriki nggih RT 13 saged guyub rukun nggih. Saged saling nyengkuyungaken nggih. Nyengkuyung siji sama laine. siji sama ini piye? Lah siji karo laine, siji karo liyane. Heeh. Setunggal kalih sanese. Ah. Terus? Mugi-mugi mengke wonten perekonomianipun nggih munggah nggih. Naik ki apa, Pak? Ayo ngundang. Mundang nggih mengke wonten UMKM macam-macam niku pun diaturake kali padowe yang paling bagus sadonya. Ya. Sapa sing muni paling bagus sak donya? Aku lah. Oh alah kowe iki ya berarti lamur. Loh, wong bagus ki duwe duit. Ora kaya iki, nek dalange ki ora duwe duit. Saka jenenge wis ketok. Sen no. Sen duit, sen kuwi duit. No tidak ada duit. Nah, dalang kere yo ngene iki. Ora apa-apa, ora masalah. Iya. Sen no, ya bener. Sen kuwi duit no kuwi no kuwi. No tidak ada duit. Ah ya wis. Kere. Besok nek do njaluk seragam, njaluk bros nek tak kei ya mbok nganti modiar. Oh ya, nesu. Sen no. Besok nek Pak ini brosnya ganti sen no. Senti duit no tidak ada. Gawat iki aku kok diketak karo Mbak Tatin karo Bu Pras iki piye ya? Aku sing gawe karangan kowe dhewe kok. Waduh. Ya salah kok gawe ngono nek kowe nembungke sing wani nembung aku iki mung siji kowe loro Tatin wis. Iya, sing liyane iki do ora wani. Mbok Prastiwi kae wis sing tuwa kae. Anggere ana apa-apa ora wani dalange suarane. Mesti le alasan dalange suarane atos e ngono. Besok nek Pak ini teman-teman sen no aku. Ya kebangetan nek kowe kebangetan. Ben dino mayang kok seno, ya. Ah sing aran kowe dhewe kok. Ya rupiah yes ngono lho, seno rupiah yes. Oh, sen no rupiah yes. Ah. Maksudnya piye ki sen no Iya, rupiah yes? kan saiki
dudu sen wis ra zamane, saiki wis rupiah. Oh, Dadine rupiah yes, so syukur-syukur dolar. Dadine tambah akeh meneh ya. Dolar dodone melar. Oh, dodo melar apa meneh kuwi. Wis iki nembang wae, napa, Pak? Iki ana sing nyuwun lali janjine karo gubuk asmara. Ya. Lali janjine apa gubuk asmara terserah, Mbak Elisa. Lali janjine nggih, ha? Gubuk asmara kula napa Mbak Tatin? Malah kijeng miring barang andi duwite. Langsung mingkem ya takoni ngono. Modar ora. Sinden nek mentale top-top ngene malah cilaka. Ana sing njaluk gubuk asmara, ayo endi dite langsung. Sing bengok meni ra duwe. Ra duwe yang tertib wae. Ya. Dina Minggu kang tak anti dina muni ngaya janjine Sindene pitu ning kancane akeh komplit-plit. Wah, ya wis saking senengku ana karo kabudayane nganti tak goleke gamelan sing kira-kira ora iso dituthuk sing penting iso nggo didep penabuh. Iya. Iki sing sijine iki calone ana ben dhewe tak kene gayor dhewe-dhewe. Oh. Dadi sok didep piyaga dhewe-dhewe. Ming khusus tak ndlang tak dilmung dilmung. Iya. Saiki pengendang jaiponge loro. Ha iya, gentenan. Oh iya. Neng rong lagu kesel ganti, ora penak. Iya. Ngono ya, Mak. Mesake sing ngempul siji nganti pentralitan. Ning ra diteri panganan terus. Iya. Penggemar. Tipe anak. Ibuke anggota PWKS anggere teko. Monggo, Mas. Apa intip kae sak plastik gedhe. Iya. Oh, mulane meneng wae wareg kaya. Lah iki kowe omong sithik ya atos. Mulane meneng wae wareg. Heeh, wis ra mulane sik ngempul ra tau omong. Ya, wis menggayemi. anane pijer maya Mulane penonton-penonton kuwi tak himbo. Ya, nonton kena ning rasa tepung Ruwiyaga. Ampun, sampean kena mesti yakin. Iya. Marai boros. Anggere ketok sok akrab Ruwiyaga, wo cilaka. Nyedak nang nggon kenonge. Weh lah, Pak, pripun? Sanura kok mboten? Lah. Iki yo parah iki tunggale iki sing rebab iki yo. Kuwi wong ra tepunge dijaluki. Iya. Ampun do tepung, pun mboten sak tepung mboten napa-napa. Iya. Ya. pinten golek alasan Tepung Ruwiyaga mbeborosi. Aku wis ora sing tak tunggu kowe ngajak
Sinden kok polahe kaya kondektur. Ya ora apa-apa kan, ya sifate ngono kuwi. Ya. Disambung meneh no. Ya. Iki gentenan sinden sing lembah manah. Ya. Andap asor. Ya. Sinden bermuka halilintar. Anggepe raine kaya tatit klap-klep klap-klep. Lah iya, yo medun Mbak Tatin, monggo. Yo. Lan. Yo. Nek kuwi ya kebangetan nek. Wong kudune iki mak gluduk ngono kok weng. Sapa iki? Wahyu. Dase atos. Karepmu aku kalah kok penabuh Dowani. Iya. Ha iki cah medeni. Iya, ya ora apa-apa. Hati-hati. Iya, kok ngono kok halilintar. Iya, nek wis jumeneng ya sapa sing kok ora kegut karo Mbak Tatini nganti mau neng kono wong do foto akeh banget. Iya. Neng endi? Neng anu angkringane Mbak Witono. Niki Mbak Matin to? Nggih. Agene ora galak. Mboten Kak, foto-foto. Waduh aku ya. Tak lengke wae. Lah nggih ora galak, lek sing muni galak sapa? Kebanyakan orang itu mengatakan apa? Mengatakan kamu itu Katakan apa? Kamu itu bermuka Apa? Banaspati. Banaspati ngoyak sapa ya? Banaspati iki mung geni tok kae. Lah bisane kan ngoyaki to. Ning jebule bareng ditonton bareng jumeneng jan bocahe yunget. Apa iki? Ayu banget ngono. Dasare ya wis yunget tur litening. Apa iki? Kulite kuning. Oh. Lah Dasare litening tur mbutewa. apa meneh? Rambute dawa. Mbane jenengan? Apa? Limuceng. Kowe ora saru-saru lho gah aku. Ora saru-saru lho. Talimu kurang kenceng. Tali apa wong mamayang kok? Jenengan nek jarean nggo tali ra? Ora. Nek mlotrok. Ora wae langsung stagen kok. Oh berarti ya beda. Ya beda kok ya. Kudu tali berarti. Apa? Liyane. Kowe ra sembrono ora. Iya. Oh nek kula tali kok. Ayo, Mbak. Tali sing kuwi lho jiret gulu. Endi? Niku? Oh, tali mik to? Nggih. Ha iya, ya jiret gulu padake. Iya. Kaya ngangkah patiku. Jenengan ya hooh ketoke. Piye? Nek kalih kula ya kayane sengit ngono lho. Bola kowe ora ngerti bahasa seniman iki ngene iki. Kowe iki tak elek-elek iki sebetulnya aku iki malah ora ngelek-elek karo kowe ning justru aku perhatian karo kowe. Nane, Bro. Bah. Bro ye maksude. Ya kayak Pak Dwi lho nek nyeluk Bro, Cin ngono. Ah kok Cin iki rumah samu cinta apa? Embo. Lah apa? Si Cin. Apa si Cing? Si Cing iki nek kacarane wong tua biangane. Tak kira silit kucing. Aku terlalu pede. Oh berarti saru to Pak Wi? Oh, kowe Cing ngono kuwi. Cin, ngono Cing kok Cin. Lah Krungumu Cin to? Ah mau kuwi sing jajar aku. Halo Cing ngono kuwi. Oh. Kok Cing apa Pak? Si Cing ngono kuwi. si Cing. Si Cing iki mbiyen mbahku nek ngelokke wong sengit iki si Cing ngono kuwi. Oh iya. Nggih kagem Pak Dwi Sugeng Ambal Warsa nggih Pak. Nggih. Sehat selalu. Wis rasa tok gagas Pak. Sinden ngono kuwi njaluk dit wis yakin. Wis dinehi kok. Wis dinehi to? Mpun. Oh pira? Nek nek ngeneh ya ora apa-apa. Ora pira? Mboten ngerti tenan amplop e. Nang pira? Yuk wis tak hitung rung yuk. Ku biasane sok mung dipaske jumlahe. Iya, nyeket. Masa Pak Dwi ming 50? Kae iki arep kaya ngono. Deloken kae wulu urange ning mburi dawa banget.
Nandake apa? Cetril. Oh ning jenengan ya dawa iki. Ning jenengan ya dawa. Ya ben nek nggon aku tak ingu kok. Dadi ya cetil ya. Ora. Lumayan Pak Dwi 50 metu lah jenengan ra ono e. Blas. Sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah iki kan ya. Hah? Sesuk-esuk sing bayar sapa nek udu aku? Lah nggih, saka panitia. Ah panitia nek ora nanggap aku. Mbok iki nek nggo mikir. Apa iki apa? Curah gedene Raja Mal kok isine telek ora. Kok padake urang isine telek. Lah urang kok ora jingkrung. Lah urung digoreng ya ora jingkrong. Ora usah digoreng jingkrung kok. Ya urung wayahe. Jingkrung nek semono kuwi ora kaya urang, kaya apa bulus. Bulus. Iya, ayo bulus. Ah bojomu jenenge sapa? Tulus. Nek lanang tundang Pak Lus, nek wedok jenenge? Hah? Nek wedok jenenge sapa? Bulus. Ha kene kok. Ya nek bulus kuwi ra apa-apa. Apa njur butul ngono? Ya ora, ya bulus. Wong bojone jenenge Tulus, sik lanang tundang Pak Lus, sing wedok jenenge Bulus. Bulus kok semono. Apa meneh? Urang udu bulus udu apa neh? Alah apa? Kebo ngono. Ora, kebo kok semono. Lah apa? Sik aku mah sliliten itu. Ora mangan apa-apa kok sliliten ya. Tak sogoke piye? Aja, alah. Ayo aku walik. Sing siliten jenengan to. Ayo sing nyogok silitmu ki aku wae. Lah aku ra siliten kok. Sogo. Mbok sliliten. Ya ora kok. Yo gek nembang. Dalange jijiki. Jijiki cengelmu amoh kuwi. Dalang kondang ning sarune pol. Ya ora kok ya. Kowe sing jeneng saru kuwi salah persepsi kamu itu. Lah? Nek aku omong kaya ngene iki jane ora saru penampane wong ki saru. Nek sing jeneng saru kuwi nek tok leh. Misale aku nyebut barange wong, tok leh nganggo jenenge. Nah, kuwi cah cilik iso terpengaruh. Cah cilik isih do nonton, wuh terus melu-melu muni asu kendas ngono melu-melu doan. Nek ngene iki kan sing ngerti wong tua-tua tok. Apa do ngerti po? Ado paham do cengengesan kabeh kok. Sajake kulino sliliten ya. Sajake. Niki kan ngapae? Gubuk asmara. Oh. Ya. Yo. Gubuk asmara kae. Kaya ana sing kae ngerti nek kowe iki asli rada budhek. Ya ora. Budhek wae. Main gaweane dalange kuwi yo. Ya ora apa-apa wis ben wis dadi terkenal. Ora ming nang kene lho nang YouTube sosok nek komentar Tatin ki kok Mbak Tatin tidak disuruh berdiri Pak. Ngono wis dadi ciri khasmu wis ora apa-apa. Iya. Ya ning aku ora budhek tenan lho. Ya wis gek nembang nek ora budhek. Yo. Gubuk asmara. Siap. Iki kau kini. Nah. Sing kuwi mau ora jelas. Jelas wae. Ora. Wah, kupingmu kuwi. Mulane nek ndek kuping ki disesuaikan karo sirah. Lah piye? Sirahe gedhe kok kupinge cilik. Lah masa ya arep gedhe kupinge kaya gajah. Ora apa-apa, nek ora ditlale kowe. Maksudnya piye? Sing ngarani gajah sapa nek ora ditlale? Badak. Iya. Wis gak nembang, kok ndak malah padu kowe karo aku ora cocok. Nek ora gek nembang malah ora wis-wis. Nyingkar nyingkur. Ya engko tibake gubuk asmara. Iya nggih meneng kok. Aku ki nang kene ditanggap mayang kon ngomong kok kon meneng. Lah iki jare kan nembang kok malah ngomong wae. Ya wis gek nembang. Nek ora dadi wong iki. Urik tenan lho dalange iki. Urik piye? Wis dalang jijiki urik. Cetanan.
Ya ternyata saiki sing udah digoleki iki sing dijiki. Nyatane jadwalku runtut to ya. Ora apa-apa. Apa iya? Ah iya. Wis gek nembang malah aku ngomong wae ora. Wis tak rasa omong kok ndak Ya itu lebih baik. Nyingkar nyingkur wiwitane. Ya. Wiwitane Cengkoke dipernahke. Yo. Kene krungu. Ya krungu. Lah iya wong aku ya nek omong ya biasa kok. Anek biasa krungu. Wiwitane nyingkar nyingkur. Awak nyanyi ngene. Pi ngopo e? Sak karepku to. Kences po. Ben ngopo? Iki nek wayangan cara mbiyen iki ngene iki. Aku jek kelingan biyen bapakku nek mayang nang desa, ayo mikir dikeki nganu kacu ngene iki lho. Ah ngene iki. Kowe ngopo kowe mesti mbayangke sing ora-ora. Ora. Ngerau mboten lho kok kada nggo kacu barang iki ngopo? Ya wis, ora wis tak copot kowe. Apa pilek apa piye ngono lho. Iya. Wiwitane Nyingkar nyingkar nyingkur. nek ra konangan aku mung dadi tukang golek wedi. Sinten? Ayo kowe kuwi. Kok iso? Neng Kali Praga kae. Oh, omahe pinggir Praga. Golek wedi nek lawan terus sing lanang. Sing nyemplung sing lanang, sing wedok. Oh. Ah sing lanang kurune ra jamak-jamak kok. Tak parani nang omahe iki sek pados wedi. Oh nggih. Tak tileki nang jembatan Bantar kae krubyu. Medungul saka banyu nggawa ember lho. Nganggo ondrok eli ya. Kaya gatekke ngono. Ya gatekke ora. Lho Tin kowe iki ngomong to. Mbok sing nyemplung sing lanang. Ampun mangke ndak ilang. Ngono. Apa? Ambuh kok ya. Nek keli barang Kok ndak ilang, ndak cilik. nah rak matok genahke to. Asine sing dijiki kowe asine. Ya ora. Nek ra jijik ya ora ning aku kok le. Lingsir. Ayo Ayo nanti diteruske. golek wedi. Pengen golek wedi, Pak. Heeh. Bareng karo kowe. Kok ndak mangan, Dok? Sepira ya? Lingsem yen ke mutan lelampahan kang Neno tresna tulus nadyan ing gubuk asmara yen liwat aku sikatan kelingan kok sikatan ya yen liwat aku kelingan gubuk tang ning
nenone Catetan sajroning awake saya njebluk wong gerak wemoh kok. Wis gerak ora kerasa apa piye to? Hah? Kok dimatke? Dimatke piye? Aku nganti kaya ngene kok ya ora gerak. Nenane tang tak ndentang ndendek kentek ngendi. Tang. Iya. Ngono. Aku sing tuwa iso kaya ngene. Iya lho. Iya wis sing entam. Ora boyoke tugel nek ngono ki ya. Iya ora men metu keringete kok. Iya. Ya. Catetan sajroning Ya wis, ya. Ndak kok ki ngomong malah ngisin-isinke aku. Ya ora apa-apa. Ayo genti Mbak Ayu ngaturke pamundutan diaturke meneh Pak Tumiyono. Ya, sing kepareng WA iki mau ya iya iki wis. Pepunden no. Sesuk ben nek sowan ning pendapane kono men ana US. Iya, US. Monggo Mbah. Nggih. Bajing loncat, ya. Pamundutane Pak Tumiyono, ya katur kagem ibu juga, ya juga. Beserta ibu maksudnya ngono, ya. Oh, iki lho. Lemu kae ning bocahe mbremenakake ora kaya. Iya. Kula pripun, Pak? Ora piye-piye kowe ndemenake maksudnya. Gunung Galunggung Sumedang ketunjang montor. Iya.
kaya dirubung lemut. Carane kendangan Jawa suweke ndedel entek entak ndedel entek entak dung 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 tak entek. Wah. Iya. Ya nute dhewe-dhewe ya, Mak. Nek tak tuliske nek do pengenan. Tuliske apa? Tuliske not. Ya mangga. Kajing loncat, yuk. Jogete ngono. Kuwi perpaduan antara jaipong karo tari merak. Iya. Ya kula diajarin joget ta, Pak? Nek iso tak ajari, aku ora iso. So tak goleke guru tari wae. Iya. Ket biyen ngono kuwi. Aket biyen yo dirumpukke sindene angel Raja Malam mah do meteng-meteng kabeh ngene kok. Iya. Arep goleke anu guru tari mah do meteng. Ayo arep ngajari piye? Iya. Ya, wis ra apa-apa ya, mangga. Bajing loncat. Rebabe mah kaya dirubung lemut. Ya. Wiwit
Kembangane kendang barang beda. Iya. Ya dasare pengendange saka Bandung asli. Saka Cibaduyut. Ha iya. Kuwi nggon sepatu. Ayo maune tukang sul sepatu. Terus iso ndang jaipong. Iya. Ayo teruske dhisik critane mak iki crita dawa. Iya. Mengko ndak mandeg dalan engko iso disambung nang gara-gara ya nak. Iya, ya matak derekke. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumasa ping rasa jati tan kawusa manjing pun telenging pertapaning Saptwarga lampahing Satakura dampyak-dampyak karya jingak kang samya mulat Sritina ning pasewakan
padha papane nanging beda critane. Ing mapan wonten negari ing ngatas angin wewengkon tlatah sabrang sinten to ing lenggah madane negari ngatas angin menika to Nalindra ingkang sampun keladuk yuswa jejuluk Sanata Prabu Baratwaja. Sanata Prabu Baratwaja Nalindra ingkang wis keladuk pikun parandene tasih ngasta bawat peperintahan negari ngatas angin ing ciptanadya lengser keprabon. Nalika semanten mila anyaketaken pisuwanipun ingkang pengputra Raden Kumbayana. Satriya gagah receh pangandhakane ngudanase pengawak menjangan ketawang turta kasunungan kasekten linangkung bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung eling-eling siswaning Pandhita Ngulandara Sang Rama Bargawa. Mila tatara mungkal lamun Sang Kumbayana pilih tanding bobot ing yuda Risa juga wis kepareng nyaket ngersane ingkang Rama Sanata Prabu Baratwaja putra datan kantun patih ing atas angin nenggih Rakina Patih rumeksa praja. Nalika semanten kagiat jroning driya Sang Kumbayana dupi mulat tinimbalan ingkang Rama Prabu Baratwaja tambu-tambu inggalih parandene Sang Nata dereng kepareng medhar pangandikan. Riwunya sawetawis sak pejagung dadi kemanguli jeneng pangandika dereng kababaring lisan. Palukon lakuning lekas Tuhan sembah nireng ulun ka
purba risang murbeng rat ing sahanane ingkang Tuan kanang sihing tasih mawe buka sawegung sagung mring dalan Iwan kanang mamuju ing ngori jenayageng rat jagat Dewa Bathuk Riya jagat pangestu ngkara anakku nggih anakku wong sentosa wong gagah wong sekti mandraguna kumbayana inggih kula wonten paring dawuh menapa Kanjeng Rama kaget rasamu tak timbali ana ing kedaton negara ing atas angin bebasan sinambering gelang lepat raos sing manah kula sasampunipun kula tampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu Baratwaja. Wonten wigatos menapa Rama namung saderengipun ingkang putra kepareng ngaturaken sembah. Sumangga ing pangabekti kula kunjuk Rama. Ya, tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ing wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Ingkang sabanjure pun Rama mung bakal paring dawuh apa ta sababe dene anakku lanang Kumbayana tak caketake mangarsama ngarsaning wong tuwa. Sepisan gandeng aku kuwi wong tuamu. Monggo kowe anak siji-sijine ingkang ndak gegala, ndak kegadang, besok bisa nyambung marang sejarahing wong tuwa. Mbayana wonten maring adawuh. Pun Rama wis ngasta bawat peperintah negara ing ngatas angin iki wis mataun-taun nganti puluhan taun ora ana ing gumanti keprabaning pun Rama lan isih dipercaya dening sagung para kawula dasih Bayana nanging sepira ta kekuwataning menungsa ingkang suwe mesti bakal saya akeh umurku ragaku wis saya kendho pamikirku wis ora kaya nalika aku isih muda mbiyen. Mula aja nganti negara ing atas angin kene padha tumpang suh peperintahane. Niating pun Rama pancen wis gembleng, niatku pancen wis manunggal. Kowe tak kandhani. Pun Rama ora suwe meneh bakal lengser ke Prabon. Tegese pun Rama bakal lereh ke Prabon. Wis ora ngasta peperintah negara ing atas angin. Monggo ora ana ing ginala, ora ana ing ndak gadang-gadang ganti marang kelengganing pun Rama, kejaba amung sira anakku Kumbayana. Mula nggih gandeng dak wawas kowe kuwi wis dewasa, turta maneh anakku Kumbayana kuwi kasilungan kasekten luwih dasare siswaning Begawan Rama Bargawa. Sapa ta jagat iki bisa nandhingi marang kridaning anakku lanang Kumbayana, tak kira ora ana.
Saka pangertening pun Rama yen to negara iki diasta dening anakku Kumbayana tan wurunga negara iki bakal saya tentrem, saya ayem, uripe kawula saya jenjem. Amarga mesti ora ana nalindra ingkang bakal wani ngrangsang baluwerti negara ing atas angin. Kabeh padha lirip marang kasektene Kumbayana anakku. Mula sowan mundhak caketake iki ming kepengin tak